Saking eloke sound system nganti mbake Jagong standarte urung bener tinggal lunga pite ambruk ora krungu to. Wis lakon apa ya Mbak ya. Bekteke arep Jagong ngrungokke musik. Heeh. Pite standarte urung bener langsung drijike mabrok. Pengen ndang ros liramu, Mas. Bareng noleh iki ambruk lah bajingan ambruk. Masa ya bisa. Iya ya miso ya matur. Ya ora lah. Rezeki ya. Nggih Mas Kojak, sugeng siang. Wah, suwe ra kepethuk iki. Mboten napa-napa. Anu ibu iki to Mas? Nmax lho padahal. Standarte rung dikeke joget sik ngene iki. Mabrok waduh aku. Mboten napa-napa dijoli Gusti Allah. Wis sakekno senenge krungu musik campursari sedayu. Pengen ndang joget dadi ora usah dijagrake. Ora apa-apa Mbak. Ayo kono. Nggih, Mbak, nggih. Iki awan sedayu. Mengke bengi napa? Hah? Wijaya awake dhewe iso rene. Lah ngopo to kowe kok iso rene nyapa? Lah ra dikon. Tak kira ki nek tanggung jawab liyane kok piye ngono. Nate ra dikon ya. Gentian kancane ganti suasana ngono lho. Tur yo sasiapit ben didum kabeh butuh pangan. Iya Mas ya. Ndum rezeki. Ki matur sembah nuwun kagem keluarga ageng Bapak Joko sekalian Ibu Nunuk. Nunuk ki sing pun maringi rezeki. muga-muga putrane Dik Mandala Nalindra Santoso dadi priya kang bekti marang Tuhane, marang Gusti Allah. Amin. Marang wong tuwa sakrone. Amin. Marang wong liya tangga teparu. Amin. Apik lahir batine. Amin ya robbal alamin. Taruna ingkang ngungkuli bapanipun. Iso ketata pikire, iso ketata rasane. Jadi menungso rekoso lan ora niki mergo ora iso nata pikir karo ati. Oh ngono to Mas. Contone kaya aku ndek iki wis diparingi rezeki karo Gusti Allah. MC ning aku jek ra trimo, aku jek pengen dadi lurah. Nah, akhire kalah ya Pak. Wis sakeno pengaruh pikiranmu pengen gayo sing dhuwur ngono. Wis dadi aku prediksi menang. Terus jam 3 ki aku prediksi jek unggul. Jam 3 punjul 20 menit gratis turun mergo apa? Sebabe dukunku mati. Ya. Ora kalah duit to. Enggak. Kok gak kalah duit. Ya kuwi barang. Haji tak. Ya wis dinikmati wae jenenge dalane urip dhewe-dhewe Mas, dalan rezeki dhewe-dhewe. Uripmu ning isor kajang ya ning isor kajang ngene. Wis dadi lurah campursari wae. Ora usah lurah warga masyarakat. Ya bayi ngandani wantem san kok. Piye to? Lah aku nganteni gedhe sak modarku ora iso ngandani kowe. Oh iya kok ya. Ora apa-apa ya dikek koncone. Sapa iki sapa nganti sih? Yo sing paling kentir dhewe no. Oh sing kentir sih. Iya, sadurunge adan ya langsung tanjakke. Iya. 3 yuta iki. Eva. Alhamdulillah. Ayo Eva kentir.
Dewa diserapati kok habub. Wingi rong rampung kok iso habub. Aku anu Mas, aku seneng nyawang polahmu lho. Kan polahmu kaya lele digedhek, ya toh? Lele gedhek le. Le. Saiki apa dadi Le, kowe jak gelo tuncek manira. Lek kojak. Lek kojak. Le. Dek, anu idonono Mbah Kakung kuwi. Gak gelut. Lek kojak. Lah wong kuwi iki mbaten iki kok wah kewan kok sikile gor loro ngono kok kuwi kok. Kuwi muni kok kancaku kok tuwek men. Alah ya ora iso do gawe-gawe. Ora to, Lek? Ora. Lah kowe iki nom. Aku lah kelahiran 2015 hitungan dhewe Alah, iki 2000. Barakanmu lho wis nyewu kok kelahiran 2015. Ya ora. Masa ora? Wis urip kabeh. Lah jare kowe nganu kancamu papat. Ya kanca papat demben. Lah kok gari kowe tok? Modele kaya aku kabeh setahun dolan turut kebonan. Hah? Sing papat pangan garangan modar. Kuwi malah somben, Nduk. Iya, Yen tosuk ki enek banjir bandang tenan kuwi upama enek, Enek. unceki malah slamet dhewe. Lho kok iso slamet lho, Mas? Liyane Sirna Madyaning Palugon kuwi jek urip malah mung kaya klengkeng keli ketok. Kemambang. Kemambang kowe jenenge kon banyu ya megap-megap kok. Iya, Mare sambekan kok. Iki sowan ngene sapa? Daleme Pak Joko. Pak Joko karo Bu Nono. Bu Nono. Wis pirsa Pak Joko piyayine sing diurung. Ya wis no. Kaya sing wis maringi rejeki mosok ora roh lho. Sing endi? Pak Joko iki kang menika. Yo, sowani disowani. Tikusnya pakai belangkon. Iya ya, jalan sendiri ya Pak ya. Tikus gotnya pakai belangkon. Makasih. Sama-sama. Makasih asu. Caci lek kok miso nggih Bu nggih. Salah aku Ora udah. etok kowe. Sing miso sapa? Lah kuwi mau asu ngono nggih. Dereng apa? Eh, Mune asu kok iso miso ki lho. lho, miso lho Oh Mas. jenenge ya kuwi arep dijeneng Jenenge ya sapa? kuwi kok. Oh, berarti ngono kuwi ra miso. Umpama ya. Heeh. Kuwi enek sing mau, terus Hah? tak truk sigit enek sing loro atine ra kira-kira. Asu ya Nah, asu kok. umpamane nek iki jenenge nek asu liwat, Heeh. diceluk sigit ngono nesu ora. Ngono. Ya, Karepe Mas nesu, Kojak ya. iki ngono. Ya. Kan yang cedake sapa? Matur nuwun. Mas Joko, iki lho Mas Pak Joko. Oh niki ingkang ngamengku Gati. Nggih. Oh pengen dud. Iya. Pak Joko, ngapunten tumbasan pinten? Rek kaya apa wae. Lah Kaya kan iki celengan ae. Besar to, Lek. Ora payu. Ora payu. Kurang poel. Iki nek aku nek kene malah aku dikira sing diakikoi aku. Mosok sing diakoi untune Akikoi akeh koi. artikulasine sing cethok. Heeh, piye to, Lek? Ah. Min 5 kowe. Ora MPR. Rek Ora. kaya jurine P4 wingi. Cerdas cermat. Lah ya Cerdas cermat. artikulasi sing cethok. Sing cetha ya? Akikoan. Nah, akiko. Lho, salim sik karo kancane. Salim sik. Sembah nuwun wis ben nang kono. Sembah nuwun Pak Joko nggih. Nggih, Kasampun sampun. maringi rejeki mugi berkah barokah. Amin. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin. Sabibaripun gelar hajat ya mugi-mugi usahanipun tambah ngrembaka, Amin. tambah sukses, Amin. keluarganipun ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah. Tuku lungko neng pinggir Solo, mugi Terus? Pak Joko sekeluarga tansah bagya mulya. Amin. Mangan telo neng pinggir sumur, Apa, Lek? mugi Pak Joko tansah panjang umur. Jane lho. Ana lungko karo arit Pak Joko, kula nyuwun dik. Iki jan wis sarune. Saru, ra pareng ya Mas? Ora pareng ngono Oh, kuwi. awake dhewe seniman iki ra pareng mikir duit ya. Ora usah. Berarti golek pas seduluran. Pas seduluran ngono lho. Oh, berarti golek pas seduluran. Pas seduluran. Berarti ngono. nek diparingi duit,
Ya matur nuwun. Alah Pak, ngampun ngenten niki lho. Kulo namung guyon Niki lho, Pak Pak. Joko ngersake lagu napa? Napa, Pak? Oh Bebas lagune mawon. bebas. Bebas. Bebas aku bebas. Oh, tenan iki lho. Oh lagune Oh, terserah. iya. Putra Nuswantara cah cilik ra pareng nyekel duit, nggih? Nggih, nggih Bu, nggih. Siap. Cah cilik iki ra pareng nyekel duit. Iya. Ngerti ra? Sing cah cilik senengane nyekel duit ki apa? Apa? Puyul. Berarti Nek kowe nyekel duit berarti tuyul. heeh. Ora apa-apa. Lah ngapa? Gak apa-apa tuyul-tuyul ora apa-apa, nyataku ya tuyul asline. Lah Lawit tekno piye? Lah. Mangkat nyambut gawe, mulai setoran neng wong wedok. heeh. Gur dipentili kon maju meneh golek. Kaya dipentili lho. Lah, piye Bahasamu ki lho. golek duit meneh. Nggih. Ki ngersake putra Putra Nuswantara. Nuswantara. Anu bawa lek bawa. Iya. Ngadeg. Iya. Bu, ngapunten. Anu nderek langkung nggih. Ajeng ngawinke jaran. Jarang. Jaran kok cilik. Aku wajrek. Ya Allah, lek kojak. Apa? Uncek nggawa helm. Helm untumu. Lek mesake men kene. Ngapunten lho Pak nggih ajeng gua batang tikus. Loh, lek kojak. Mas Uncek ki mlaku sopan banget lho. Mlakune laku dodok terus lho Mas lho. Ngapun. Iki tuwek sithik nang ndase gundul iki. Iki wis budul kok. Loh, tukang Boten anu kengkek mawon kok. Nggih. Iki arep dite dijaluk Mbah Kakung. Heeh. Arep ditukoke kengkek. Engkek-engkek. Wes arep satuku ya. Lah, Dolanan kengkekmu ae ya. Bawa, ya lek tak ngrungokke suaramu. Wong jare awan iki sampean rene iki 15 yuta. Sopo sing ngomong? Loh, aku krungu nang pondokan jare Mas Uncek siang ini tok, Mas Uncek tok niku Pak Bu 15 juta lho. Ya Mas, ya krungu ngono tok. Iya, wis genah cetha awan iki aku. Lah ngapa? Cetha di Makelar niki. Wah, teko aku ra semono 15 juta senengane tombak cucukan iki. Ora. Iku dikira tenanan ku lho, bose bacut bucet. Ayo bawa isara. Suara. Anakku sing bagus dhewe Padlong, ndang gantung. Mula ya sugih ya Pak. Sugih ya Pak. Uncek ki MC paling sugih lah apa-apa ngirit dhewe. Loh, kok iso Pak? Kuwi kain nggo cukup androk iso tekan ngisor tekan dhuwur lho kuwi. Lah kowe meri apa piye? Srek apa piye? Ijolan gembung apa piye? Ora apa-apa aku delok kas mati. Yo, gelem. Aku wis tuwek lho iki. Ora apa-apa. Jere wong mati ra ngerteni enom tuweke, Mas. Oh iya. Urung tentu aku keri kowe dhisik ya urung mesti, ngono lho. Pinter. Dadi wong Pinter. Karepku kan aku isik lho ya. Tak omongi timbang doudur bareng wae. Bareng. ya ora apa-apa ya Mas ya. Yen awake dhewe mati sik ora apa-apa. Tur aku wis meling karo bojoku sok nek aku mati mau didusi. Lah ngopo? Lah apa? Aku diudhek-udhek penyanyi kuwi. Alah. Lah beda. Abrakan koyo ngono kok. Ayo Rene. Aku karo Mas Kojak mati kowe rasa layat ya. Lah ngopo kok aku rasa nyala rayat ning ngene. Lah sik kowe kok. Lambe. Akek-akek. Ning umpama aku mati to, Mas. Apa? Kan mesti aku ning swarga. Kayak kowe barang, ketoke kowe ya ning swarga, ning mung cangkemmu tok. Kok cangkemku tok ya terus liyane nang Waduh. rokok. Heeh. Bocah rek mbelingi kaya ngene omben-omben. Monggo diombe ndangmu kok lho. Boyo Kuwi apa, Pak? minuman Oh, minuman Arab. cerdas gak? Dang. Besok pinter sekolah Halo ibu-ibu. Loh, salaman sik karo temene, salaman dulu. nangis Salaman. Salim Wedi ya? dulu. Oh, Gila. takut. Yang ini salim dulu. Oh, gila, Mas, gila.
yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku samestine. Putra Nuswantara katur menika Mas Mandolo Narendra Santoso. Sapa? Matane. Mandala celuk. Mandolo. Ya Jakarta kan nggo A Mandala iki gandeng wong Jawa ya Mandolo. Wong Mandala iso dadi Mandolo iki lho. Mandala. Oh, akeh. Asma wawa Japa kok mbok ganti Mandolo. Lah, berarti nek Ya uncek. kabetul Pak Joko. Nek uncek dadi uncok. Ora. Uncek, Uncek ya uncek. Encok iki kae lek kocak kae. Wah, asline jenengmu sapa to, Lek? Sapa? Jenengmu ya asline ya uncek ngono apa sapa to? Gak panggil aku Dion. Wah, Dion. Nah, Dion kepanjangane Dion Mahendra. Ora. Dion Aditama. Utuh. Lah Dion sapa? Ngadiono. Jadi Ngadion. panggilan Dion. Dion. Ya, yo nyanyi. Cup meneng ngongker anakku. Aja mijer nangis wae. Anakku sing bagus. Besok pinter sekolah. Deloken Mas, tamune Pak Joko karo Bu Nunuk ki kewebak mencep kabeh komplit lho ngene iki lho. Piyayi ki nek dasare seneng napa jenenge Mas seneng serawung. Serawung. Kuwi ya ngene iki nek duwe gawe ya Dadi toh. piyayine entengan. Entengan. Nah, wis ora hitungan. Ora hitungan. Sedakoe ya apik. Apik. Insyaallah yang digawe ya sing ngene iki. Ngene iki. Sing mengestoni kathah. Betul. Ning sing kono ki ra ketok ki Mas. Sing dirak. Sing daerah kono gak ketok ya gendong ya. Ora usah gendongan. Rono glunduk malah. Loh, ora apa-apa. Kowe nek glundung saka kono saka kene iki malah cepet. Cepet en glundung karo sliramu lho. Kowe arep gendong aku rono glunduk lah. Gagar otak. Ora mungkin gagar otak. Berarti ora mungkin. Ora ndek otak. Ya ora ketang cilik ya eneng kok wi ngawur ngene elek-elek iki ya menungso. Ngene iki ya titahing Gusti. Apik men Mas. Rasa ya ora ndek otak. Apik lho Mas. Apik ya Pak. Kaya dolanane anakku kae lho. Matur lho Mas Sigit, matur lho. Lek Kaya ngono ya ndi anak lek gawe piye rek ra iso tau rewet. Piye? anake dhek loro. Loro. Bojone ya kaya aku. Ayu aku wis tau uruh. Heeh, gawene aku ngerti carane. Apa? Bojone kon nglekar ya toh. Heeh. Bocahe ngangkruk rak ngono. Tak. Oh iso dadi ya. Hah?
Iso dadi. Iso dadi loro. Heeh to, Lek, ngono to? Matur lho, Nggih. matur lho Mas karo Eva. Kulon. Kuwi cara kasare kowe ngelok aku Kuwi ngono ku lho, Loh, Cuk. kok ngelokke kowe mentok piye to? Lah kowe anggere itik-itik crit lho, itik-itik crit. Kuwi pra mentok kowe ngawur ae lho. Loh, ya nyatane ya ngono ya, Lek ya. Ya serapawa disyukuri kuwi nikmat apa neh engko Gusti Allah sing mbok ingkari Ya ya. Mas, tak nikmati kok. Nyatane putramu ya bagus ayu. Alhamdulillah. Garwamu ya ayu. Ya. Semangat ya, Cek. Matur lho Mas. Ya, Le. Wis tak semangati awakku dhewe. Heeh. Oh jenenge manungsa mung sak dermo nglakoni arep Iya. napa. Ning bersyukur lho Pak, sampean kulino nonton live TikTok-e dhek to. Heeh. Dhek iki bar bangun omah. Iki. Oh, bar ambak modelan ngeten iki omahe anyar, Pak. Tenan. Omahmu ki ya kaya omahe Pak Joko ngene iki to dhuwur ngono to, Pak? Ya dhuwur kok ngawur lho. Tingkat. Tingkat. Hah? Ora tingkat ya wis padha kancane. Lawange ya dhuwur. Ya dhuwur kok ngawur ae. Kok gitu, enggak lawang kowe. Nek ngancing lawang piye? Nah, kok gitu. Ya piye carane to Mas SL kok ngisor. Oh iya. Oh. Iya iya iya. Lah kowe yen kabeh manut aku. Heeh. Lawange dedeke padha aku. Heeh. Lah kowe kuwi yen nemara dayane nggonku mosok ndase tok sing mlebu. Das Ngawur. Lah kan wong penasaran ya etok to. Penasaran. Ukuran katokmu ngono ya. Alah cerewet. Loh, wong kan Iso yo lek teko kon katok arep- ukuran barang. Loh, kon aku karo Mas Kojak meh nukokke kowe klambi nek kegeden, kok lek ya malah mesake ra kanggo. Alah engko kayak ana tur-turamu apa ngono. Galo ibu-ibu sik mirsani jenengan nglithuk ning Yes. kono mlumpuk galo lah. Kecake ibu sehat janten nggih. Nggih. Bisa Bisa gawe. gawe Gawe bisa mareming Mas Kojak. Ya. Mas Kojak mriki. Lho, kan nek karo Mas Kojak ki meh bersapa lak penak. Halo Mas Kojak. Ya, Saya mboten pas. ketemu ya Mas ya. Ya ampun. Lho, coba nek karo kowe. Halo Mas Suncen. Halo Pak. Halo. Halo. Kende lho. Ja, aku pasaken aku ngono ae lah. Kok padha rai. Halo. Piye Mas? Piye Om? Raine kayak nang kono. Raine nang kene. Nang kene lho. nang kene. Iki ya rayuan. Rayo apa? Iya. Railok. Mlakumu mbok biasa wae kaya kancane ngono Alah lho. mbuh. Ya beda rai kuwi karo ngisor ya beda. Tetep beda. Bedane kon ngerti lho. Meweke cangkem beda ya. Apa ya to, Mas? Wes aja mbok. Ayo nyanyi rene nyanyi. Tutuke genah miring. Heeh. Hek. Adoh tununge bapakmu. Syukur
kewan arep mau tikus. Saiki wedhus. Aku ki nggumun uncek wong lanang sing nguyuhe suwe dhewe uncek. Lho, kok iso lho, Mas? Lah mung sak blimbing wulung ae jadi. Apa iya to, Lek? Aku oleh ndelok Ora. Loh, aku sebagai ponakanmu, cilikanku lak mbok jak dolanan, saiki bareng gede ya tak ngabekti, kowe tak urusi, ngono gelem ora? Ya gelem. Ya ndang ayo. Ayo piye? Tak urusi. Apa ana sedurusi? Karepe ya ngurusi ngladeni, Oh, ngladeni ngono. Bakti. Oh ya wis nyalek nu dimimik dulu. Nyalek unjukane diunjuk riyen. Nah, wis kene kene ora. Ora kowe iki kat mau tak gendong ora gelemi ngopo? Enggak. Ngopo? Engko jiblok malah. Ya ora, ndek iki ora. Wingi ketoke iki awakmu ora kepenak ngono. Aku ra mulih mau. Lah iya bladekan. Ya wis, iki dalu udah kok. dulu ya, Wis, nanti maturun Reva Kentir lelagone ngudang anak katur menika Mas Mandala Narinda Santoso. Mugi saestu dados putra Nuswantara ingkang bekti dumateng tiyang sepuhipun. Migunani tumraping tangga tepalih nusa bangsa mligi agaminipun. Gawe bombonge wong tuwa. Nah, iki nyuwun tambahi donga pangestu katur sedaya para pilih sepuh, para tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Amin. Yo